Iki jamur ireng kesukaanku. Iya. Jenenge jamur kuping. Kuping. Jamur. Masa kupingnya dimasak? Ora kupingem. Jamur kuping ya iki Urung ae. senengane, Urung ae apa? Lagi. Udah. Ya nang katokan awake cek panas. Gak apa-apa, ora ketok. Ya katokan ning kono parake rono. Ape katokan. Masak, guys. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Ape masak jamur kuping. Ini tuku sakmen iki piro ya, Dik? 5.000 mbok piro? Lali. Enak, Mak. Ape tak oseng mbek tempe, dikei kangkung. Dikei tempe. Tempe ini sudah saya rajang-rajang. Bumbunya cukup brambang, bawang, tomat, engko lombok diiris-iris terus ape tak kasih kangkung saidik. Dadi campur-campur ki engko masake ya, guys. Iki sebenarnya dikom ndek bengi. Engko esuk mekruk godi ngono. Mbak Isma lali ngekome dadak. Kita lanjut. Tempe wis tak irisi karek ngirisi lombok. Tempe ya kena. Lombok setan. Terus dikei lombok rawit. Cuci gini, cuci sama jamur. Karo pentol, tapi enak karo kangkung. Dioseng karo kangkung. Ini isi jamur sik ditaruh kene. Irisi lomboke. Pokok jangan bosan mengikuti kegiatan Mbak Isma masak ya pemirsa. Masaknya selalu simpel. Ini diiris-iris wis bar dadi tingko pindang melayat. Iris campuri tempe, campuri apa jenenge kangkung, jamur. Iki jamur inuk iki favorit titik peri-peri iki senenge jamur, guys. Aneka jamur seneng. Mbah jamur kuping, mbah jamur apa ki senenge mbek jamur putih ki seneng. Iki biasanya dikum suwengi iki ndeke melebar, maksudnya tambah apa gede ngono lho. Iki dibotok juga enak, dioseng enak. Jamur kuping jeneng. Sing gak tau masak yo gak roh inuk
banget. Terus jamur kayak dami ngono kuwi, jamur jambil peri yo seneng. Aku nek enek ki tuku, tapi ki malah gak enek angel, mungkin musiman guys. Dia musiman. Kemarin harganya 5.000 loh, 5.000 pirong. Murah gak pemirsa? Ini kayak biasanya aku tak campuri tempe tok, tapi aku pengen karena aneh apa jenenge, aneh kangkung juga, jadi dicampuri sidik-sidik yuk enak. Gaweane masak, berarti kontennya yang masak. Jangan bosan ya pemirsa. Masak terus. Nah, ini kasih tangganya saiki ae. Ini dicucinya, gak usah banyak-banyak ya. Cukup segitu. Sambil lambut ini enggak pedes. Soalnya akeh, maksudnya kalau enek kangkung, enek tempe. Oke, langsung kita masak, wis kita cuci lagi ki. Langsung kita eksekusi pemirsa. Jadi ada kangkung, ada tempe, ada jamur, ada bumbunya. Langsung kita masukkan semuanya ya. Ini panas. Langsung kita bumbu ini.
tempe. Kok tadi seneng itu oseng-oseng, timbang digoreng tempe gak tahu kepangan ya. Kita langsung masak seperti ini ya. Sih kan. Langsung kita masukkan jamur. Jamur langsung kita masukkan. Tempe. Terakhir kangkung. Nunggu agak lemes. Mengeluarkan air. Jamur dari semuanya. Makanan favorit Duk Ferry itu jamur. Jamur apa air, kok seneng. Jamur iki nek diyane krenyes kemukan. Ini apel. Biasanya enak sing diwedangi sik. Aku cuma tak cuci bersih ngono. Oke, terakhir kita masukkan kangkung. Dan kita kasih air sedikit.
campur-campur. Matang guys, tinggal tes rasa. Kurang jenis matang, nyemplung ngombe esuk karek sarapan. Si Berin terus ngombe obat. Awake jek anget pemirsa, jadi gak tak lebokno sekolah. Sewengi utuh watuk muntah. Alhamdulillah. Watuk kebacut muntah. Oke. Duh. Enek peri nunggone. Ham. Bentar wong tengok delok kas. Marmutnya tinggi. Hah? Marmut. Marmut. Beneran delik. Mati apa ora kae? Nduk bae. Toke mati lho. Loro. Mateng. Mateng pemirsa. Wes mateng. Enak langsung kita matikan. Oke, langsung kita ciduk. Dengan saya jamur tempe kangkung ala Mbak Isma. Wow, favorit. Mantap pemirsa. Menu hari ini jos. Siapa mau monggo merapat sarapan bareng Mbak Isma, Cik Peri. Ayo Rene gas langsung pemirsa. Enak tenan wis sedina wis ngiras lawuh ya. Lah tempene ning kene. Jamure ning kene. Jamur iki gak iso digoreng, gak iso. Biasanya ya ditumis-tumis seperti ini. Dadah, masakane Mbak Isma wis mateng. Pokoknya terima kasih sing selalu support Mbak Deni, Mbak Isma, ngek semangat saran masukan wis ditonton terus, iklannya wis gak di-skip, sepurane nenek klera-klerune Mbak Isma lho. Wah, mantap. Nenek klera-klerune Mbak Isma tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya ya pemirsa, wong iki gak luput dari kesalahan. Sepurane sing akeh nek Mbak Isma selalu salah, selalu kleru ya. Terima kasih sing wis ngekeki saran masukan, kritik matan Mbak Isma iki yo. Ngene salah, ngono salah, ngene kleru, ngono kleru, ya wis karepe kalian. Ngono ya pemirsa. Pokoke Mbak Isma yo tetep mergawe pokoknya. Mari kita sarapan pemirsa. Suwun Mbak Isma pamit.
becik titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Iku artine tetep berbuat baik tanpa ngurusi urusane wong. Wis intine wis ngono. Urusane uripe dewi-dewi. Wis, mari sarapan. Aduh, panas.